karo Diana. Iya. Ora patek. Kono mboten lho, bagi-bagi lho Pak, waut wonten mriku sawale. Cilik. Jenengan ki kok semene gedine lho. Jare cilik. Bela. Jare bapak-bapak di Sawangga Kidul adek kaya piala mingan. Awas wis aku gedhi. Iya nek gedhi ki insyaallah ya luar biasa lho niki, Pak. Iya. Iso apa ora kare? Napa? Napa? Buh, lah iki lah. Oh, ngono. Piye, Mas? Anane cilik mergo ketutupan. Lah iki nuwun lamun to. Lamun to jajal, Pak. Lamun to ora ketutupan, Pak. Napa ageng? Ora ning tutupe lampu digeceki, Pak. Yo. Ayo, Nok. Ya. Kledang. Iya. Yeah.
kabeh. Alhamdulillah.